amma yatasaalun anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Mulaya salli ala nabiyikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Goyahe oleh cah iki mendayu-dayu suarane. Ayo langsung mana? Muninamdah. Ayo. Walilamdah Muhammad wa Aba Bakr Siddiq khayra siddiqi siddiq ki sayyidil ulafa narju min fadlil maulak anim lana bisifat. Tepuk tangan, tepuk tangan. Amal niku saking apike wis diweruhi ambune balesan. Ambune tok lho ya, dereng balesane. Ya ana amal niku saking eleke. Lho donya iki wis dikeki ambune siksa. Tapi dereng siksane. Siksane sik tetep meneh nang akhirat. Tak kei contoh ya, tak kei contoh. Amal apik saking apike nduk donya iki wis dikeki ambune balesan. Contoh nyenengno wong tuwa, mulyakno wong tuwa. Sapa ae kapan iso nyenengno wong tuane, mulyakno wong tuane, mesti uripe enak, anak turune niku apik-apik ngono akhlake. Sampeyan titeni wong iki kapan gelem nyenengno wong tuane, mulyakno wong tuane, mesti uripe enak. Terus anak putune iku akhlake apik-apik. Niku durung balesane lho, Bu. Niku sik ambune tok. Ndah niya meneh balesane kaya apa. Lho sebalike saiki. Sapa ae apa nyusahno wong tuane, ngremehno wong tuane, nglarakno wong tuane, mesti uripe lara. Anak turune iku kelakuane elek-elek. Mesti ngene iki ana sing bantah. Lah tanggaku iki kok ambek wong tuane gak rukun kok sugih. Nek kok Abah Hanza nek pengajian jarene wong nek kapan elek karo wong tuane uripe lara. Lah tanggaku iku gak wawah ambek wong tuane, tukaran terus ambek wong tuane. Lah kok sugih? Le sampean aja salah. Urip enak gak enak iku gak perkara sugih melarat, sampean aja salah. Aja dianggap lek uripe sugih enak, uripe melarat gak enak. Keliru. Akeh wong sugih uripe gak enak, lara uripe gak barokah. Akeh wong melarat uripe enak. Wis contoh paling gampang. Sugih, saking sugihe, tapi lara-laron. Ayo coba. Enake nduk endi? Sugih nang lara-laranen. Woi. Woi. Enake nduk endi wong sugih lara-laron? Ngapunten, mobile mewah-mewah jejer 7, tapi kena stroke berat. Keple kabeh. Ndek gak iso numpaki mobil, sing numpaki mobil malah supire karo pembantune. Dekne numpak apa? Gledekan. Didorong kursi roda mbek keple kabeh. Ayo. Duwite miliaran. Uripe nang ruang ICU. Ngrasakno mangan ngombe, trimo diimpus. Moyo ngising lho diselang. Enake apa? Duwite miliaran uripe nang ruang ICU. Isone mek Sapa ngomong persis nih? Matur suwun. Enakan sampean Mas yo melarat sehat. Mangan semongko iso ngerokok tintek sak kulit-kulite. Coba sampean pilih ndi? Sugih, lara-laranen, melarat, sehat. Pilih ndi sampean? Sampean pilih ndi dadi wong sugih, lara-laranen, melarat, sehat? Pilih ndi? Sugih,
sehat. Ya Allah, wong sakmene akeh kopok kabeh. Gak ono pilihane iku. Pilihane iki cuma loro, sugih loro-loronen, melarat, sehat. Pilih ndi sampean? Astagfirullahaladzim. Gak ono iku. Ya padha karo sampean dikongkon milih, ana kodhong loro, siji warnane biru, siji warnane ijo. Pilih ndi? Abang. Ayu oon. Nek tak ulangi. Milih sehat, masih sementara sek melarat. Timbangane sugih loro-loronen. Sugih duwite sak pirang-pirang, loro-loronen. Duitmu yo gak kenek gawe tuku kesehatan. Nggih napa mboten? Lho, masih sampean melarat lek sehat, gelem usaha keras ikhtiar maksimal dibarengi donga, ada harapan berubah dadi sugih. Nggih napa mboten? Nggih apa mau gak dipilih kok. Jadi urip enak gak enak itu ukurane mboten sugih melarat, tapi uripe barokah, uripe nikmat. Bahkan maaf, nikmat itu nggak harus enak. Kadang-kadang nikmat itu sakit tapi terasa nikmat. Enak itu kadang-kadang nggak nikmat, ngono lho Bu. Makanya nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Wis to gak ngerti ya wis jawab apa yes ngono lho, aku ben lega kok. Understand? Lah nek ngono malah ketara oone. Saiki tak kei bukti sampean, lek enak ambek nikmat itu beda. Yang barokah itu nikmat, nggak harus enak. Dijawab sing banter, sing purun jawab banter tak dongano barokah. Gampang urusane, gampang nyambut gawene, gampang usahane, gampang ibadahe, gampang golek dulur, gampang golek konco, gampang golek ganjaran, gampang golek utangan. Atik emoh wong gayamu tukang utang ngono. Jawab saiki, jawab. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Sawah jane potonganmu gak tau nang restoran. Kok iso enak makan di tengah sawah lho, ketemu pirang perkara. Lho kalau bicara enak, jelas enak makan di restoran mewah. Regane ae luwih larang, menune luwih lengkap, lebih higienis, lebih mewah. Itu kalau bicara enak. Lah sampean kok jawab enak ning tengah sawah? Anjane sampean gak tau nang restoran mewah. Lho, nek bicara enak Bapak Ibu, enak makan di restoran mewah. Tapi kalau bicara soal nikmat, bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Mangan nduk tengah sawah, nek atine tenang, ayem, gak mikir utang, nikmat. Masih yo gak ono lawuhe, cuma sego karo sambel kecap tok plus sate. Ya sekali-kali Pak Lurah, mari oleh dum-duman daging korban kok. Wis talah, masih sego ambek sambel tok lho, nikmat. Luwih segone tambah sambele, luwih sambele tambah segone, luwih segone tambah sambele, luwih sambele tambah segone. Sambel entek segone ijek, cidukno linet wong ngisor. Campur uget-uget nikmate ra karuan. Lah gak mikir utang, atine tenang. Sebaliknya ayo, makan di restoran mewah nek atine ora tenang. Semua menu ada, gak iso nikmat. Lagi oleh rong sendok, lo nyendok ketiga ini keselek gara-gara krungu wong watuk teko mburi. Lho suarane persis wong sing diutangi. Halo, paham nggih? Jadi nikmat karo enak iku beda. Maneh iki pertanyaan, mesti iso jawab iki. Nek gak iso jawab nemen. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet, enak ndi? Wis gak terjebak wis. Ya enak tidur di spring bed, mentul-mentul mendut-mendut. Lah tidur di pring kriet gegere kecepet galar, kecantol paku. Tapi kalau bicara soal nikmat, bisa jadi nikmat tidur di pring kriet. Iya turune turut terima nang pring kriet, kriet gegere kecantol. Begitu sek merem ngipi budal umroh, numpak pesawat,
tutuk kono langsung ziarah, tutuk kono terus mlebu restoran mangan telap-telep, ngombene es degan seruput-seruput bareng ngeleler iler disedot. Tapi kan nikmat. Lho meskipun tidurnya di spring bed mentul-mentul mendut-mendut ber-AC, ngipine diberki gendruwo, ngipi kelelep, enggak nikmat. Makanya nikmat itu enggak harus enak, nikmat itu kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Ibu-ibu, mbak-mbak, tolong dijawab, dicubit sakit apa sakit? Mau kurang banter, dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Sakit sih sakit, tapi nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku, ya sakit, tapi kamu terasa nikmat karena yang nyubit kan orang yang kamu suka. Siapa ngomong endel? Matur suwun. Mbok gak dijawab, pokoknya gak semangat ya diluain nanti dongani nang mulih. Saya aku takon. Sampean tutuk kene jam piro? Jam berapa? Ada yang jam 4? Gak patek waras iku. Ya wis mari maghrib lah jam 6 sama tutuk kene. Lho iki lho wis jam 11, berarti 5 jam sama nduk kene. Kesel napa mboten? Gak percaya. Oh gak kesel kok lungguhmu silo sembujung mereng iwa mereng nengen. Gak percaya aku lek gak kesel, mesti sampean kesel. Kesel, capek, payah. Tapi sampean merasa nikmat karena bisa ketemu sama idola. Oh no. Jadi nikmat itu kadang-kadang capek, payah, kesel. Gitu loh Bu. Jujur nggih kula niku lek ditangleti kali tiang-tiang. Bah, sampean ngaji jadwale koyo ngono gak kesel ta? Dina ping 3 meh bendina. Sik durung tutuk luar Jawa, tutuk luar negeri. Ya tak Jawa, ya kesel. Lek aku ngomong gak kesel, goroh aku. Bohong aku. Ya kesel, ya capek, leso. Tapi aku krasa nikmat, aku seneng soalnya aku oleh astagfirullahaladzim. Zaman ku lek gak ngerti karepku aja disiki ta. Aku oleh barokah. Wis mbuh sak karepmu. Oh kesel tapi nikmat. Ngono lho. Pisan kas. Bu, wong hamil bahasa Inggrisnya the meteng. Sakit apa enggak? Bapak gak usah melu jawab, gak ngalami kok. Loh, wong meteng iku ya lara, ya kesel. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Turu bengi-bengi lho, bayine nendang-nendang, tayel. Ya lara, tapi kerasa nikmat. Wong sing lanang turu digugah, ya, tang ya. Iki lho ya proyek garapane sampeyan ya polae. Halo, sampean dijak selawatan ambek Mas Danu ket mari sak mau sampai aku teko 3 jam lebih. Kesel napa mboten? Gak ngandel aku nek gak kesel. Kesel tapi sampean krasa nikmat. Niki enak ing selawatan. Mu kesele dadi ilang mergo seneng, saking senenge ana sing sampai tangan iki. Gak apa-apa sampean ngono gak apa-apa, tapi dodone dikondisikan. Kadang dul wedok. Ya Allah. Lho ngono iku wong nek uripe barokah niku akhire kok krasa nek Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo balik nang materi. Dadi donya iki duduk nggone balesan, tapi nggone amal. Balesane meneh dikekno nang akhirat. Halo. Ono ancene amal nduk donya iki saking apike wis diamboni balesan. Durung balesane iku sik ambune tok. Contoh meneh, wong iku lek ahli sedekah uripe selamat. Wis salah sapa ae apan loman ahli sedekah selamat wong iki jaminan. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah iku nolak blai. Wong ahli sedekah, wong loman selamat.
Iki durung balesane lho iki. Nduk donya iki diparingi slamet, durung balesane, sik ambune tok. Balesane yo meneh nang akhirat. Mulane iki gak cuma berlaku kanggo wong Islam tok. Masih wong non muslim. Kapan loman? Nduk donya iki yo digawe slamet ambek Gusti Allah. Ana wong non muslim, agamane gak Islam, agama liya. Tapi wonge loman, seneng sedekah, seneng bantu, seneng nolong. Ngono ku nang donya iki yo digawe slamet ambek Gusti Allah. Kok iso? Iso. Allah iku duwe sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman iku kasih sayangnya Allah dikekno nang kabeh makhluke. Gak peduli wong apik, gak peduli wong elek, dikeki ambek Gusti Allah. Gak peduli wong Islam, wong kafir, wong munafik, wong zindik, wong syirik, kabeh dikeki ambek Gusti Allah. Iku sifat Rahman. Mulane masih wong kafir nang loman, seneng nolong, seneng bantu. Nduk donya iki ya digawe slamet ambek Gusti Allah. Gak cuma wong tok, bahkan makhluk liyane. Ngapunten ya. Wit-witan ya. Wit temenan kok wit-witan. Wit. Samane gak ngerti wit ta? Oh, jare Pak Lurah pohon. Pohon iku nang loman isih metu wohe. Kan padha karo metu sedekahe iku. Awet selamat mergo sik gelem sedekah, sik metu wohe. Kate diketok lho eman, kate ditebang, kate ditegor eman, mergo sik metu sedekahe, isik loman, isik metu wohe. Lha wit-witan sing diketok, dipecel, dicacahi, diobong, iku wit sing wis gak metu wohe. Nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Ana wit sugih tapi medhit, ngono ku ya gak selamat. Contone, wit pohong. Mungkin nek ngarani napa? Menyok. Kok padha karo Bojonegoro? Wit menyok iku sugih tapi medhit. Sugih donyane sak pirang-pirang, tapi dipendem. Saking medhite, donyane gak diketokno. Menyok iki lho. Sugih gedhi-gedhi. Tapi dipendem nang jero lemah, gak diketokno saking medhite, sampai awake dhewe diewangi jluret cilik jelantir saking medhite. Mergo medhit nasibe gak slamet, dijabuti wong, bedoli wong, salahe medhit. Jajal nang wit nang loman, kaya wit pelem. Mangga lho mangga kaya sarungku cap mangga. Yo. Wohe akeh, tapi ya diketok-ketokno gondal gandul kae. Loman sapa pengen ndang moteso arep kepiye ndang jukuo ape ngerujak ndang nanti potes nanti jukuk rapopo katik wit pelem apian diantem gawe watu balese pelem. Mulane nasibe selamat ora enek wong jabuti wit pelem. Tapi kan selamat. Paham mboten? Kewan yo ngono. Kewan nang sek loman awet selamat, pitik babon iki kapan sek metu ndoke awet uripe wis dipekekeh lho ape digorok nang konangan le colno aja digorok wis sek metu ndoke. Malaikat Israel apa njabut nyawane le Israel aja kuwi Anwar Zahid sek metu sedekah iki aja kuwi aja kae enek kale pinggire sing jenenge Danu kale. Pinggirnya Danu maksudnya lurah. Oh Pak Kasun bu ya, Pak Kasun. Pak Lurah pinggirnya meleng ya. Pak Lurah, datang pundi Pak Lurah? Acara. Oh wonten acara. Ayo wis. Kasun wile Kasun. Le, ngoten Bu. Pitik sing digorok ongok-ongok terus dibetet, digoreng, dibakar, dipanggang. Iki pitik sing wis ora metu ndoke. Dadi nang donya iki dikeki ambune sekan wong loman dereng balesane. Balesane tetep benjang ten akhirat. Paham nggih? Kaya jenengan melu sholawatan, zikir terus atine ayem tentrem, akhlake mundak apik. Lho niku dereng balesan tenanan lho niku sik ambune tok.
balesane sing asli benjing ten akhirat. Rezekine tambah barokah, tambah lancar ten donya. Niki sik ambune tok. Nah, saiki pertanyaane ngeten. Kenging napa balesane amal niku gak dikekno ning donya? Ganjarane amal apik kenging napa mboten diparingno ten donya? Terus siksane amal elek kenging napa gak dikekno ning donya? Jawabane ngeten. Soale donya iki gak cukup digawe wadah. Donya iki gak kamot digawe madai, ganjarane wong mukmin setunggal ae gak kamot. Apa maneh dike ngadai ganjarane wong mukmin loro? Apa maneh digawe ngadai ganjarane wong mukmin sak desa sambi rata gak kamot. Nggo ngadai ganjarane wong mukmin siji mawon, donya niki mboten kamot. Contoh sampean maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim niku tamlaul mizan, ngebeki timbangan amal. Ganjarane sampean niku maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sepisan tok niku ganjarane sampean ngebeki timbangan amal. Lah timbangan amal iki sak sisih mawon luwih amba luwih gedhe timbang donya. Lah terus ganjarane sampeyan ngebeki timbangan amal didelekno donya ya ora kamot. Wong timbangan amale didelekno donya ora kamot. Kuwi wong siji maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim ping pisan. Lah nek wong sambirata tahlilan ngono kae, wong sak pirang-pirang maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim maca ping 100 wong 100 ping 100 pira? 100. Lha kuwi kok ganjarane didelekno donya mboten kamot. Paham napa mboten? Nggih. Sampeyan selawatan niki umpama ganjarane didelekno donya gak kamot. Mbah ra cetha ketoke diomongi kok. Paham napa mboten? Sampeyan dijak selawatan karo Mas Danu niki mau ping pira ae. Mergo ngenteni aku ora teko-teko. Lah sampean mau assalamu alayka ya assalamu alayka ya habibi. Iki lho wong sakmene akeh maca kabeh. Sak pira kuwi ganjarane? Ayo. Hoi. Ra kamot nek didelekno donya. Terus maneh iki ngene. Salat qobliyah subuh 2 rakaat. Niku dawuhe Kanjeng Nabi khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih apik timbangane donya sak isine. Niku salat 2 rakaat qobliyah subuh sepisan tok sing nglakoni wong siji. Iku luwih apik timbang donya sak isine. Lha kok ganjarane didekek nang donya? Gak kamot. Niku ping pisan tok sing nglakoni wong siji tok. Padahal wong sambirata ki rata-rata nek ape salat subuh kan do leren salat qobliyah dhisik. Nggih napa nggih? Epret. Pret. Wong ini ahli salat qobliyah subuh ki wajahe mencorong, wajahmu mencureng. Kok iso ngenyek? Wis to, aku wani ngarani, masjidmu ki lho nek subuh akeh cagake timbang wonge. Nggih napa mboten? Lah wis ngono ae ngaku. Kasun ya ora tau. Apal kok. Lha pancene ten pundi-pundi ngoten kok penyakite jamaah subuh. Padahal Kanjeng Nabi nek dawuh kae, umpama wong ngerti fadilahe barokahe ganjarane salat subuh berjamaah, la atauha walau habwan. Do teko kabeh wis to, senajan berangkang lho budal. Wong setruk-setruk yang njaluk dipikul. Kok ngosek-ngosek kok omahe lho budal nang masjid. Sangingane ra ngerti kok
Kayak umpama kok krungu sampean iki lek krungu assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Gak danut tok sing suarane enak. Cuma iki lek tak terus aku kuwatir dekne terus kalah saing kok. Sampean lagi krungu kuwi tok ngono lho. Wis langsung jerantalan ning masjid umpama kok ngerti ganjarane. Ngono lho. Apa maneh atik wis krungu Allahu Akbar Allahu Akbar. Masjid mungkin nek azan yo ngono. Embel. Masjid sambil rata ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Ya orang ngenyek sesuk rungokno to subuh, sesuk rungokno. Lah ngono tenan. Sing ngadzan is wong kuwi. Halo? Lah mergo gak ngerti kok. Wes. Lah saiki angger wong sambirata ape salat subuh kuwi salat sunah qobliyah sik 2 rakaat lho terus ganjarane kok didekek nang donya ya ora kamot wong siji tok ya ora kamot sebalike saiki donya iki sampean ki nyumbang pira to Sun ape ngatur wong orang nyumbang apa ngatur-ngatur dorong kasunmu ini ora patek genah iki ngatur-ngatur aku koyok gayane dadi donatur ngene iki ben Pak Kasun iki ben ngundang ngono lho meneh-meneh dene wis tak kono ngene kok sik ora nyumbangan ya gablek berarti ben akrab bu ngene iki no maksudnya nah kasune tersinggung yuk karuane ben minggat golek kasun anyar gampang ngono ae ya Allah donya iki umpama dige wadah siksane wong kafir siji tok gak kamot hak cukup kuwi contoh paling gampang ana wong sengaja ninggal sholat fardu sepisan tok itu jarak gak sholat sengaja ninggal sholat sepisan tok til atik dikai til ancen gandengane sing apik ya tok til ganti tok tol ya elek ya sak krunguku nanti-nanti ya tok til lah kuwi siksane piye nah nggone hadis kae siksane wong wani sengaja ninggal sholat sepisan tok iku dicubles gawe rantai teko geni neraka lah dawane rantai iki 70 dhira cubles teko bun-bunane kene sok dibelesekno sok tembus dubure terus muntup tarik kok ngisor geradak ususnya brodoli jeroane brodoli hancur lebur lha niki dawuh Kanjeng Nabi law wudi'at halqatun minha 'alal ard la ahraqatha andaikan rantai iki sak plong padahal rantai niki dawane 70 dira sak plong diselehno bumi iki kobong hangus terbakar nggak ada kehidupan nggak ada makhluk yang bisa hidup sak plong tok kuwi wong ninggal sholat fardu sepisan wong siji ninggal sholat sepisan tok padahal wong sambirata sing wani ninggal sholat niku kira-kira enten pinten halo lah kok terus siksane didekek nang donya yo gak kamot ngono lho Bu wis ngene ngerasani sepisan cetet
ngrasani sepisan tok iki umpama dosane kok diketokno ra enek wong kuat wong iki mari ngrasani sepisan tet terus didokno ning segara iwak sak segara mati kabeh gak kuat basine padahal Sambiroto ki sing tukang rasan-rasan enten apa mboten pabrike seragamnya jilbab ijo iki lho wong tahlilane ambek rasan-rasan kok la ilaha illallah la ilaha illallah jarene Mbak Ti ape pegatan kok mbek bojone la ilaha illallah ketok ya nek masalah apa-apa kok tiba ape pegatan la ilaha illallah mulane wis pirang-pirang pertemuan kok ora melok tahlilan nggih la ilaha illallah padahal sing lanangi wonge ya menenge kaya ngono lho la ilaha illallah enten apa mboten enek wonge rondok lemu kuwi jenenge tahlil ganda campuran tahlilan campur rasan-rasan lah kuwi terus siksane diketokno nang donya ya ora enek sing sanggup urip nah terus saiki tugase menengo son kason terus saiki kula sampean urip nang donya iki dikon lapo ternyata kula sampean urip nang donya iki cuma dikon dadi wong apik ngono Gusti Allah ndekek menungso nang donya iki keadaane apik kullu mauludin yuladu 'alal fitrah Gusti Allah ndekek menungso nang donya iki keadaane apik lah Gusti Allah kepingin sok wayahe kula sampean sowan balik nang ngersane Allah keadaane ya apik mulane nang donya iki tugase kon dadi wong apik idza aradta an tas'alallah fas'al masalihan nafsik zaman ki nek njaluk apa-apa nang Gusti Allah gak usah aneh-aneh njaluk apik njaluk dadi wong apik ngono ae nggih mulane urip nang donya iki sampean dikongkon milih satu di antara dua pilihan sampean oleh urip kumpul wong akeh sampean oleh urip ijen dhewean gak kumpul wong monggo sing penting sampean dadi wong apik tak baleni ini gak dibaleni ya gak paham soalnya wong Sambiroto kita terkenal ayu-ayu tapi diteruskan betul lho nek minta dilanjut aku diperhatiin dong aku kesini itu demi kamu kok kamu gak merhatiin aku sih sama urip iki bebas dikon milih sampean kate urip kumpul wong akeh ya monggo sing penting dadi wong apik sampean ape urip ijen dhewean monggo sing penting dadi wong apik wong Sambiroto tak kandhani lek slamete urip cek gak kakean dosa enakan urip ijen dhewean mergo urip kumpul wong akeh niku nek gak hati-hati gedhekno dosa urip kumpul wong akeh iku nek gak hati-hati padha karo nambah-nambahi dosa Saman pikir toh, rata-rata dosa ya mergo kumpul wong. Oleh dosane ngrasani ya mergo kumpul. Oleh dosane tukaran ya mergo kumpul. Napa wonten ten mriki wong gelut dhewean. Ya kendo baute kuwi. Wong oleh dosane gelut bareng ya mergo kumpul wong, oleh dosane nyolong mergo kumpul wong. Rata-rata dosa ki mergo kumpul wong. Dadi slamete urip ben ora kakean dosa. Kuwi penak urip ijen dhewean, ora kumpul wong. Dadi ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah kanca, ora usah tangga. Wis no tengah ora-ora nang dadi ketua suku blekok ngono. Meneng engko terus mati. Urip kumpul wong niku nek mboten hati-hati padha karo gedhekno dosa. Wong apik-apik ra sida apik ya gara-gara kumpul wong. Ayo to sing rumangsa wong nyaut apa bener gak sida bener malah dadi salah ya gara-gara kumpul wong ibadah wis ikhlas lho iso ilang ikhlase ya gara-gara kumpul lah nek ijen ya tetep ikhlas ora enek pamrih pamer wong pamer sapa ora kumpul wong kok ilang ikhlase gara-gara kumpul wong pirang-pirang contoh paling gampang misalnya ana masjid ki dibangun renovasinya nembe 40%.
Terus nduk garepe kuwi dikai plakat, papan pengumuman. Menerima sumbangan dana atau material seikhlasnya. Lah sampean ki tepak duwike lumayan akeh. Meneng-meneng sampeyan ki nyumbang semen 1 sak. Lumayan toh semen 1 sak. Sampeyan gak kondo-kondo wong, latihan ikhlas kok. Golek cerita wong kondo-kondo wong ikhlase ilang, entek ganjarane. Meneng sampeyan. Wis pokoke ngeteri semen 1 sak, ya cuma laporan nggone ketua pembangunan ngono tok. Halo? Halo? Belajar ikhlas sampean. Wis gak cerita sapa-sapa, gak kondo sapa-sapa. Engko nek kondo-kondo wong tambah pamer, ilang ikhlase entek ganjarane. Wis. Sampean bar nyumbang semen 1 sak. Lah kok gang rong dino enek tangga mara ning omahe sampean, Mbak, sampean lak ngerti to Mbak, eneng masjid dibangun kuwi kurang material Mbak, sampean ki sugih duweke akeh, sampean nyumbang-nyumbang semen 5 sak apa 10 sak ya lumayan sih Mbak, aja meneng ae nang nyumbang, iki apa to Mbak, duit ditumpuk-tumpuk nyumbang ngono lho Mbak. Terus sampean ngono ku kira-kira meneng ae apa sampean kondo nek bar nyumbang semen 1 sak? Meneng wong sambi rata kok. Meneng sampean cuma jawab ngene tok. Ya Dik sampean dongakno muga-muga aku iso dadi wong loman. Lah kok tanggane terus ngomong ngene, loman niku gak nek donga Mbak, gak usah didongakno, tiwas didongakno lek gak gelem ngetokno sedekah ya ora iso loman. Kowe nang sedekah dhuwit gak digawa mati kok, medhit diterus-terusno. Kira-kira sama nek diomongi ngono tetep meneng apa ngomong? Ya brodol. Wong apa meneng kupinge panas. Nek meneng ikhlase isih ganjarane tesih. Lek cerita ikhlase ilang ganjarane entek. Terus pundi? Meneng napa cerita? Ya merucut tok. Ngomong apa? Lambe anggere jeplak. Delok kae, delok nang ngarepe masjid eneng tumpukan semen 1 sak e rumangsamu semene sapa? Kae konggonku. Aku sajane ape meneng tapi lambemu ngono ya brodol. Entek ya wis ganjaranku timbang kupingku panas. Jadi wong ape ikhlas iso ilang ikhlase iki ya gara-gara kumpul. Mulane Bapak Ibu, nek slamete urip ben ora kakean dosa. Enak urip ijen. Tapi Gusti Allah seneng lek ana wong iso sabar urip kumpul wong akeh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam ae. Iku ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 tahun. Sak jam lho. Lah nek 2 jam kaya 80 tahun, 3 jam 120 tahun. Lah sampean wis pirang tahun urip kumpul wong akeh kok sampean iso sabar, wis sak pira akeh ganjarane sampean. Masya Allah. Ayo bareng 1 2 3. Masya Allah. Yang ngono kubu sing diarani umure sampeyan dadi umur sing barokah, umur sing akeh ganjarane. Umur barokah ora kudu umur dawa. Wong-wong kadang-kadang salah kok muga-muga umure barokah, rumangsane kudu umur dawa. Mboten. Umur barokah niku umur sing akeh ganjarane. Masih ya umur endek. Umur dawa nek ganjarane titik ya gak barokah blas mek oleh dawane tok. Umur iki kaya sawah. Sawah ya ana sing ngombo, tapi panenane ora sepiru, ora dadi. Oleh-oleh mek sithik. Iku gambarane wong sing umure dawa, ibadah mek titik, ganjarane mek titik. Ana sawah yo gak patek ombo, ciut tapi ndak wadi. Panenane maksimal. Iku gambarane wong sing umure endek tapi ganjarane akeh. Saya gak paham. Umur iki kaya dompet lho, kaya dompet. Dompet sing apik dudu dompet sing dawa.
Tapi dompet sing apik iku dompet sing akeh duwike masih ndek. Ana to dompet iku ndek tapi duwike bek mentek-mentek nang atos ngono model. Padahal ndek. Ana dompet dawa 7 meter. Ngantek nyampluki tanggane. Tapi ra enek duwike. Dawa nang lemes modele. Gulir-gulir ora enek duwike. Saman milih ndi Bu? Seneng ndi? Dawa lemes sampe ndek atos. Kok dawa atos ya cagak listrik kuwi dawa atos. Lah mulane ngadepi tahun baru iki muga-muga umure barokah. Umur sing akeh kebagusane. Dadi makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak pahalanya. Itu barokah. Diterusno tagak iki. Terus ya wes. Iya mungkin iki ora ngerti kok saiki hitungane per menit kok. Lah saiki sing dimaksud sabar urip kumpul wong akeh iku ya apa? Wong sabar iku gak meneng, gak kudu meneng. Kadang ana wong sing ngene, "Mbak, kok meneng itu, Mbak?" Sabar. Lha wong menengi urung karuan sabar. Ya nek menenge mergo sabar, lah nek menenge mergo kaliren. Kaya udung coklate mau meneng perkara kaliren. Sabar iku gak kudu meneng, rungokno. Sing dimaksud sabar urip kumpul wong akeh iku sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Ana wong apik diapiki, ana wong elek. Wong ngono ku ya gak sabar kok dieleki. Diapiki wong bales apik, dieleki wong bales. Ayo to nek ngajak terus nyaut. Sing dimaksud sabar kumpul wong akeh iku sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Petuk wong apik diapiki, petuk wong elek. Tangga apik, tangga elek. Sing banter kanca apik, kanca apik, kanca elek. Dulur apik, dulur elek. Bojo apik, bojo elek. Siapa ngomong diracuni mo? Diapiki. Bu, bojo apik diapiki. Iya. Bojo apiki durung diapiki lho wis apik. Ndah neo diapiki. Tambah. Bojo elek diapiki. Iya, aja nganti dieleki. Mergo bojo elek durung dieleki lho wis elek. Ndah neo dieleki. Tambah. Yo gak nurokno wong. Ya Allah. Ngono Bu maksudnya kula sampean kon dadi wong apik niku kula sampean dikongkon apik karo sapa wae. Lha ngoten maksudnya. Nggih? Ya Allah. Saiki lek ngapiki wong apik gampang. Akeh wong iso trimo ngapiki wong apik. Wong mek balekno tok. Sing angel iku ngapiki wong elek duweleki gak karuan karo wong nang tetep apik sampean iki misale duwe tangga angger sampean takoni gak jawab sampean sapa mlengos sampean nek duwe apa-apa wonge sampean kei tapi wonge duwe apa-apa gak tau ngekeki sampean wonge duwe gawe ping 5 sampean buwuh terus lah sampean duwe gawe sepisan ya wonge gak buwuh enten apa mboten tangga ngoten RT piro Saman duwe tangga ngono nem. Saman apik iya, iku baru saman diarani wong apik temen. Tapi angel ngono iku. Ngapiki wong elek iku angel. Nek gak asli wong apik gak kira iso. Sing iso ngapiki wong elek iku ya wong sing asli apik. Mulane kula sering matur wong apik niku kaya uyah. Uyah niku asin. Sapa ngomong wis suwe? Wong sak donya lho setuju ngarani uyah niku asin. Mergo apa? Uyah iku asine asli. Buktine diasini uyah ya asin, masih gak diasini uyah ya tetep. Gak enak uyah kok atik mikir aku nek diasini ya asin aku. Lek gak diasini emah aku dikongkon asin.
Gak ono. Aku nek diapiki ya apik, lek dene apik ambek aku ya apik nang dekne. Lek dekne gak gelem apik nang aku dikon apik nang dekne. Kok nyimu cenake. Enten mboten sing ngoten niku? Enten kudunge kembang-kembang. Wong nang jabane pager. Niku mboten wong apik. Lah, sampean kudu ngerti sing diterima Allah iku sing apik asli. Nek gak asli, Gusti Allah gak gelem. Lek palsu, Gusti Allah gak gelem. Gak payu. Disetorno nang Allah iku gak payu, mergo palsu. Nang donya wis dikeki contoh kok. Apa-apa sing payu ya sing asli, nggih napa nggih? Mbok gak nyaut kok. Lek palsu gak payu, sing payu sing contoh KTP sing payu ya KTP. Lek KTP palsu gak payu. Sertifikat sing payu sertifikat. Lek palsu ijazah sing payu ijazah. Nek palsu duit sing payu duit. Nek palsu kiai sing payu kiai. Nek palsu konangan. Alah tibake gak iso ngaji. Gak asli blas. Mengoceh tok. Bareng diselidiki mondoke nandi gak cetha. Tibake gak tau mondok. Gurune sapa gak cetha. Maca Qur'ane ayate salah kabeh, maca hadis keliru. Ya kapok sing ngundang. Ngaji yo gak ono isine blas. Cengengesan tok gak ono ilmune. Kan konangan. Allah tibake gak iso ngaji. Ya terus suwe-suwe ya gak payu. Wong palsu. Wong wedok sing payu ya wong wedok. Nek palsu mbok paham apa enggak? Paham nggih? Nah ngono. Dadi sing saiki wong niku iso apik iso elek niku tergantung atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan atine apik gampang dadi wong apik. Kapan atine elek gampang dadi wong elek. Menungso niki kaya botol. Botol niku bahasa Inggrisnya the gendul. Botol niku kapan jero isine minyak wangi. Sak waya-wayan drabas, ambune enak. Wong niku nek atine apik, sak waya-wayan drabas lewat omongan, lewat perbuatan, ya apik nyenengno. Tapi botol kok jero isine batang. Sak waya-wayan drabas bocor, ambune gak enak. Sampeyan aja arep-arep batang ambune enak. Wong iku nek atine elek, bocor lewat omongan yo elek, bocor lewat perbuatan yo elek. Iki otomatis. Bukti. Samane Pak Wahing ngono. Sampean muni apa? Alhamdulillah. Kuwi tandane atine sampean apik. Tapi gak kabeh wong Wahing muni alhamdulillah. Kadang ono sing model ngene. Bakso. Berarti isine hati departemen perbadokan. Bu, zaman enak-enak melaku terus kesandung, cetet, muni apa? Innalillahi, ya Allah, astagfirullah. Mergo hatine apik. Tapi kadang-kadang enek wong melaku kesandung iseng metu kebun binatang. Paham betul? Ya Allah. Muga-muga paham. Ojo kok omongane, ojo kok tumindake, penyonone ae lho. Nyangka sak nyangka lho, Bu. Wong nek atine apik, nyangka sak nyangka ya apik. Wong sugih ya dibiji apik, wong melarat ya dibiji apik, mergo atine apik. Mbak, kula nek omah sampean kok sugih, Mbak? Sugih. Kuwi pancene wong ya ahli sedekah. Nyambut gawene ya tenanan. Ya pantes nek dadi wong sugih. Lah etane omahmu kok melarat? Pancene cobane gede, wong istimewa disayangi Gusti Allah, donyane entek, cobane ra karuan. Nek atine elek ra iso ngono-ngono kuwi. Mbak, kula ning omahmu kok sugih, Mbak? Sugih ora beres.
Aku gelem ngono ya suwe ket biyen. Anggere nek bocah loro ya kenekan kok ngono kuwi. Lah etane omahmu kok melarat, Pak? Cek kualat. Wong nek atine apik ya tengah bengi krungu tanggane racak-racak. Penyonone ya apik. Lho, tangga wis wudu, ape salat tahajud. Aku kok ora iso tiru to kaya tanggaku yang bengi wudu tahajud. Aku kok mlungker. Nanti elek ora iso kon ngono, bengi-bengi krungu tanggane no jeding racak. Keramas terus. Bu, uang niku nek wis apik, ra kenek dielek-elek. Dielek-elek kaya apa tetep apik. Lho wong kuwi nek wis elek, ya ora kenek diapik-apikno. Ya apik-apikno tetep elek. Wis to wong iku nek apik, dihujat wong sak negara. Difitnah wong sak negara. Dielek-elek wong sak negara. Tetep apik. Nek asli apik. Wong nek elek, diujung-ujung wong sak negara. Dijunjung-junjung, disungi-sungi, dilem-lem kaya apa tetep elek. Ngono lho. Wong apik kaya minyak wangi, etrek-etrek tambah wangi, gosip makin digosok makin. Wong eleke kaya telek, etrek-etrek ya mubal-mubal. Paham mboten? Wong ya apa anane? Wong apik iki dielek-elek kaya apa tetep apik. Wong elek diapik-apikno kaya apa tetep ngono lho. Wong ini asli putih, mau sak desa ngarani ireng mbak sama nireng mbak sama nireng mbak, irenge mbak sama nirenge mbak, tetep putih wong asline putih. Lha wong nek asli ireng, mbok wong sak desa nek ngelem putih to, ya tetep glingseng. Muga-muga paham. Halo? Duwe ini ancen murah, mek 1000. Mbok dijunjung titipno pesawat medhit non dhuwure, tetep murah, tetep 1000. Duit nek larang 100.000, dideg-deg kena peceren, tetep larang, tetep 100.000. Nggih napa nggih? Wong nek pancene mulya derajate, mbok dijlok-jlokno kaya apa, tetep mulya derajate. Dihujat kaya apa, tetep mulya derajate. Wong nek ino remeh, junjung-junjung kaya apa, tetep remeh. Duit 1000 wis ora usah goleki mercon. Ngreget. Bu, duit 1000 ya semproti minyak wangi, tetep 1000. Duit 100.000 yuyui wedhus 7 kandang, pesing tetep 100.000. Taman milih ndi Bu? Duit 1000 kesemprot minyak wangi, ambek 100.000 kuyuan wedhus, milih ndi? Pesing ya wis kene tak umbahe. Mulane wong nek apik tenan Ibu, ketekan barang elek penompone tetep apik. Dielek-elek penompone tetep apik, gak kira nesu. Ana wong dikritik sithik kok nesu iki tandane wong elek. Rungokno to ki, rungokno. Halo. Aku tak kei contoh saiki. Mbahnya ambek putu mesti apik to. Mbuh. Ya Allah. Mbahi masih dieleki putune, penompone tetep apik, mergo dasare mbah iku apik nang putu. Wong nek dasare apik dielek-elek kaya apa, dieleki kaya apa, penompone tetep apik. Ana mbah lanang duwe putu pertama lanang pisan putune, putu pertama lanang pisan. Umur setahun putune, digendong sore-sore dijak mlaku, lagek 5 langkah, currawas diuyui, dieleki kuwi ambune pesing. Mosok ngene iki terus mbae murang-muring putune dibanteng ngono. Mboten tambah guyu kok mbae. Putuku cek pintere, kok ngerti nek mbae urung adus. Mbae didusi ya nak ya, diuyui lho dianggap didusi. Paham? Ana mbah wedok sore-sore nyapu duwe putu sik belajar ngomong temek-temek terus mbae diwelek-elek. Mbah ya apa etek? Mbah ya apa etek? Mbah elek apa ketek? Mbah ya apa etek? Mosok terus putune ditapuk sapu lambene. Mboten tambah guyu mbae. Putune pinter. Iya nak ya, mbah ya nak ya. Mbah apa etek?
Tapi wong niku nek atine elek, jangankan dihujat, difitnah, dielek-elek. Dijak mesem lho iso tersinggung. Petukan wong dijak guyu iso ngom apa pencap lambemu tak untir pisan. Padahal sing ngejak mesem iki asline wong ya tenanan, ngajak senyum tenan, tapi dasar atine wis kadung elek. Enek wong mesem jarene ngenyek. Mesem pencap ngenyek. Atine wis kadung rusak. Simpangan ambek wong dilirik iso murang ngene. Apa matamu lirak colek pisan. Padahal sing nglirik asli wong kero. Nah, wong kero nglirik kan wis ngono kuwi. Mulane kula zaman iso apik iso elek ati. Lha kaya ngaji ngene iki ndandani ati, sampean zikir selawatan, ngresiki ati sing kotor-kotor niku. Mulane muga-muga iso istiqomah. Pun dan iki pun. Ya wis. Omahmu ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe. Ngaji kok ora oleh wis. Ya wes, aku tak bagi-bagi sarung saiki. Gak apa-apa. Saya sapa? Rene kene. Kamu kalau siap kamu sini. Leh, aja kabeh, kok ana wong sak desa munggah kabeh. Bar. Wes iki sik, cah loro sik. Ayo munggah kene cah loro. Ya mbek kowe cah telu berarti mbek sampean. Nggih, pun. Alah dadi papat iki. Sampai subuh iki engko. Kene nak, nggih. Kene lenggah mriki. Kene. Ya wis iki berarti diseleksi iki. Gak kabeh diparingi, didelok sik. Ayo kene. Kasun iki siap duit apa ora kasun iki? Nek ora siap nang modon ae. Ini maju sik sing ndi ya sik tak deloke. Sing tak celuk pertama mau sing ndi? Oh sampean, kene gak apa-apa. Amet Mas Danu, mikir Mas Danu mriki. Nggih. Kene Dek. Kene kamu gini. Ah, maju. Berdiri ae ben. Oh mboten. Ayo salam dhisik kae, salam ning jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Omahe ndi iki omahe? Mambung. Aku takon omahe kok iso mbambung iki le. Daleme pundi, Nak? Mambung. Oh, Mambung. Mambung iki sendi Mambung niku? Arahe pundi? Oh niku barongan kok iso niku. Adoh gak kok kene? Mboten, tidak. Taman mrene mlaku to numpak sepeda? Mlaku. Oh berarti tidak Mambung niku. Nggih. Mlaku kali sinten sampean mriki? Rencang-rencang. Rencang-rencang? Nggih. Rombongan kae? Nggih. Genge sampean kae? Nggih. Biasa ngumpulno layangan bareng. Nggih. Namine sinten? Patan. Sekolah kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Naik kelas 6 apa lulus kelas 6? Naik. Ten SD pundi? Subenu endi? Subenu. Desa kene kok aneh-aneh to kok sing Mambung Subenu. Dusun Mambung. Ya wis. Nanti nek wis lulus SD mondok ora? Nggih. Tenan? Nggih. Wis kondo wong tuane to dereng? Sampun. Kondo sinten, ayah ta ibu? Ibu. Nggih. Piye lek kondo sampean? Bu mondok. Terus ibuke piye nek jawab? Nggih. Kondo ayahe to dereng? Nggih. Sampun. Oleh mbak ayahe? Oleh. Tenan? Nggih. Wis duwe rencana sok mondok nanti? Lirboyo. Ah, tepuk tangan. Pinter iki. Cita-citane apa? Sok pengen dadi apa? Nek wis gede pengen dadi apa? Vokal. Hah? Vokal. Pengen dadi vokal. Wah, berarti iki sampean ket mau melu selawatan ambek Mas Danu. Nggih. Tenan? Nggih. Melok nirokno? Nggih. Berarti saged selawatan? Nggih. Ya saged wong cita-citane pengen dadi vokal kok. Ayo saiki jajal selawatan nirokno Mas Danu, ayo. Terserah sampean selawatan apa, ayo.
Apa sing banter to ngomongnya piye kok? Mboten saged repe. Oh, mboten saged repe, sing saged. Apa sing saged? Ayo apa? Omong sing apik kok. Sing dilagokno Mas Danu mau lho apa ae. Busra. Gak enek mau Mas Danu gak selawat busra kok. Ora enek, tak delok ora enek. Ayo liyane cepet ayo iki gantian sing ngantri sakmene kae. Nek sampean ra iso tak ganti liyane. Ayo. Ayo, iso apa ora? Ayo sing buanter tapi sing buanter. Maulaya sholli ala nabiyikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal Mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal Mujtaba. Oh ya oleh cah iki mendayu-dayu suarane. Ayo langsung maneh. Munilamdah ayo. Walilamdah Muhammad wa Abu Bakar Siddiq khayra siddiqi sayyidil ulafa narju min fadlil maula anim lana bisifat. Tepuk tangan ngene iki bocah iki berarti seneng selawatan tenan apal nek bocah sing mek selawatan tok ngene sing diapali ya sing mek bocah cilik ngono kuwi tok mekan tapi lek bocah iki seneng selawatan aku seneng asli. Jadi sholawat sing model ngene-ngene iki aku seneng. Lah nek sing wis viral-viral biasa digawe Mas Danu nya akeh tunggale, cah Indonesia iso kabeh. Tapi aku seneng nek bocah pancene pecinta sholawat. Sholawat sing ngene-ngene iki iso. Top. Ayo sapa sing saiki liyane? Sampean berdiri. Sampean cilik kok soalnya. Kono, ayo langsung sholawatan to azan to pidato. Sholawatan. Jajal sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo langsung sholawatan sik. Kalamun qadimun la yumannu sama'uhu tanazzalha anqawli wa fi'li wa niyati bi ashtafi min kulli da'iu wa nuruhu dalilun li qalbi idza jahli wa hayrati. Keselek ngombe sik ben ra keselek. Sing ndi larutan apa biasa pinter milih larutan. Ya. Anake Karman iki. Ayo lanjut nak, lanjut. Kawula cilik padha nalangsa sandang pangane dikurangi. Kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Iki judule apa kuwi? Judule apa? Serat penjajah. Ya to le wong zaman wis merdeka kok surat penjajah. Amun khusus seneng dipenjajah surat penjajah. Ya wis ki ngelingno sejarah maksudnya. Betapa dulu zaman penjajahan itu penderitaannya seperti itu. Ngono, maksudnya ngono iki. Ngelingno sejarah. Zaman iku ben ora lali sejarah. Zaman biyen lorone piye? Kawula cilik padha nelongso uripe. Ya kaya sampean ngono kuwi. Sandang pangane dikurangi ra trimo dikurangi wong klambenan kadut barang ngono. Kaum wanita diperkosa ki apa? Ayo gak ngerti ya wis tapi iso nyanyi deh. Ya Allah ya Karim.
Iki kelas piro iki sekolahe? Kelas 4. Kelas 4. SD napa MI? I. MI. Sok mondok mboten? Nggih. Kenapa kok pengen mondok sampean? Mboten napa-napa. Hah? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tiru-tiru kancane apa pengen mondok dhewe? Dikenken. Hah? Dikenken. Dikengken. Nggih. Sing ngengken sinten? Ibu Ibu. Nek umpama ora dikengken ibu, mboten mondok. mondok. Hah? Mondok. Tetep mondok. Heeh, pinter sok dadi ustad ya. Nggih. Pengen dadi apa? Pengusaha. Loh. Pengusaha apa nak? Sok sama. Pengusaha sapi. Oh, pengusaha sapi. Sing lemu langsung miring ya, sampean ngomong sapi. Ayah sampean bakul sapi to, nggih. Mboten. Lah sampean kok pengen dadi pengusaha sapi? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Iya. Ya ngono kudu enek pengusaha sapi. Sapine sing mbok ingu lanang ta wedok? Jaler. Ya? Jaler. Jaler kenapa kok gak milih sapi wedok? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa terus jawabane. Ayo sapa maneng? Ayo. Sing istri sik diselangi kene. Kene nak kene, Nduk. Diselangi sik. Ayo kene, Nduk. Ayo, tibake cah Sambiroto hebat-hebat iki. Ayo berdiri nak, berdiri biar kelihatan yang belakang. Sampean bangun tidur yo. Pakai mic. Bangun tidur yo. Tidak. Loh kok riyip-riyip? Namanya siapa sayang? Wahyu Anissa Umami. Wahyu Anissa Umami. Ya mesti anak pinter ini. Rumahnya mana? Medali sana. Lah panggilannya siapa? Wahyu, Anissa apa Umami? Anissa kesini sama siapa? Uti sama ibu. Sama Uti sama ibu. Ayahnya nggak ikut? Ayah di belakang. Maksudnya di belakang itu di belakang panggung sini. Di mana ayahnya? Anissa naik panggung yang nyuruh siapa? Sendiri. Mau apa naik ke panggung Anissa? Hah? Kenapa Anissa kok pengen naik ke panggung? Mau baca surat. Surat penjajah. Mau baca surat apa nak? Surat Abasa. Surat Abasa. Yang ngajari siapa? Ibu. Udah hafal? Sudah. Yang hafal surat apa saja? Sampai Anaba. Sampai Anaba. Sekolahnya kelas berapa kamu? Mau naik kelas 2. Mau naik kelas 2 SMA? Bukan. Lah kelas 2 apa? Kelas 2 MI. Oh kelas 2 MI. Kok kamu masih kecil udah berani naik panggung? Nggak takut? Enggak. Nanti kalau udah tampil, ini siapa ini namanya? Ini loh. Abah Anza. Kamu kok tahu Abah Anja tahu dari mana? YouTube. Kamu suka nonton YouTube? Sudah. Pakai HP-nya siapa kalau nonton YouTube? Ibu. Pakai HP-nya ibu. Sering nonton Abah? Sering. Pas apa yang ditonton biasanya? Pas ada pengajian. Pas ada pengajian? Berarti kamu tahu channel YouTube-nya Abah namanya apa? Anza Channel. Masya Allah, tepuk tangan. Ibu suka nonton YouTube-nya Abah ya? Iya. Terus kamu ikut-ikut nonton? Iya. Terus biasanya Abah sama anak-anak kecil suka bagi-bagi apa? Sarung. Sarungnya cap apa? Mangga. Menengosun kasun. Melu-melu ayo, aja ngaco sampean. Ora nyumbang nggih kisruh. Udah jangan dengerin itu Pak Kasun itu tukang bikin kisruh itu Pak Kasun itu. Dengerin Abah aja ya sayang ya. Masya Allah kamu udah cantik, pinter. Coba sekarang dibaca suratnya apa Abasa ya. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Aja'ahul a'ma. Wa
lanjut Kasun terus no. Kai mik Mas, kai mik, ayo. Langsung tak kai duit. Ayo. Dah, ndi tasku? Kau pokoknya Kasun langsung tak kai duit, ayo. Lah kalah karo Anissa ya Pak Kasun kalah sama Anissa. Lanjut amma manista, ayo amma man istaghna ya fa anta lahu tasadda. ya sekarang ganti An-Naba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'adzim alladzi hum fihi mukhtalifun. Dah dilanjut Pak Kasun. Sekarang An-Nazi'at. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan nasitati nasqa. Wassabihati sabha. Ya cukup sayang, tepuk tangan, seneng saya. Jadi ngajari anak baca Quran mulai kecil sekalian makharijul hurufnya, sekalian tajwidnya. Bener, ini penting karena anak baca Quran itu dari kecil kalau tajwidnya udah salah, makharijul hurufnya udah nggak pas, keburu apal, kedisian apal, engkau sampai tua hilang-hilangannya angel. Makanya ngajari anak baca Quran itu mulai kecil, mulai tingkat dasar langsung sekalian makharijul hurufnya ditepakno, tajwidnya ditepakno. Kaya iki seneng aku, tepuk tangan untuk ibunya. Keren. Kasun nggak usah melu tepuk tangan. Ngapale kul hutok. Kamu pinter. Selawatan bisa nggak? Bisa. Ayo coba selawat apa? Salawat nariyah. Selawat nariyah. Ayo coba. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalum bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Dah cukup sayang, keren, seneng apa? Ayo duduk dulu, nanti pemenangnya siapa tak umumkan nanti. Yang umumkan Mas Danu nanti. Ayo sekarang yang belum siapa? Nah kamu, ayo berdiri. Ya, ayo berdiri. Oke, ayo melawayu kamu. Jelek bebetan sarungnya kok gedine ngene iki. Nah gane sarungnya nganti apa melorot ini. Namanya siapa? Arya. Rumahnya mana rumahnya? Mampir. Mampir nanti sampai anak dek mompar mampir lo. Mampir nanti ditakoni omain ndi kok mampir. Mampir nanti sih nak. Sumampir. Oh sumampir. Arya kelas berapa sekolahnya? Kelas 6. Kelas 6. Ya udah. Lulus kelas 6 apa baru naik kelas 6? Baru naik. Baru naik. Nanti mondok ya? Boten. Boten. Terus nerusno nanti baru lulus kelas 6. SMP Negeri 1. Kenapa kamu milih sekolah SMP? Kamu nanti cita-citanya apa? Sepak bola. Suka sepak bola. Sopo pemain sepak bola favoritmu siapa? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Saiki pemain klub apa itu Cristiano Ronaldo? Al Nassr. Al Nassr. Sebelum Al Nassr klub apa? Ayo. MU. Salah. Ayo. MU dulu baru Real Madrid. Nah aku kan sebelum Al Nassr diurut dari belakang. MU. Itu kalau sebelum MU apa? Sebelum MU.
Nggak tahu. Oh, nggak tahu. Ya udah, kamu mau apa? Sholawatan apa mau nyanyi apa mau pidato? Azan. Hah? Azan. Oh, azan. Ayo, pernah ikut lomba azan belum? Belum. Belum? Ya sini anggapan lomba. Jurine Mas Danu karo Abah. Ayo, kamu mau azan? Ayo, bismillah, gak usah ndredeg. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak. Kok kaya ngadani mayat no kuburan ngono. Nah, kamu kurang apa namanya? Masih ndredeg, kamu masih grogi, nggih? Masih grogi, ya udah duduk dulu, nggak apa-apa. Gak usah grogi, Nak. Tinggal kamu sekarang. Tampil nggak? Ayo, diri. Masya Allah, itu yang kamu pakai pecinya siapa itu? Pakai mic. Peci TPG. Yang kamu pakai peci TPQ. Masuk TPQ pecinan. TPQ-nya di mana sayang? Lawangan Agung. Lawangan Agung. Mic-nya nggak usah turun, tetap dekatkan ke sini terus mic-nya. Lah gini terus. Jilid berapa? Jilid Quran. Oh, jilid Quran. Jilid Quran juz berapa? Juz 5. Juz 5. Berarti Qurannya udah sampai juz 5. Sekolahnya kelas berapa? Naik kelas 6. Naik kelas 6. Roto-roto semoga niki naik kelas 6. Sak kelas kabeh iki. Masya Allah. Udah, kamu mau tampil apa? Azan. Azan. Ayo, suarane lemes sing ngene iki. Jajal iki. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kamu lagunya sebenarnya udah bagus, tapi nadanya kurang tinggi. Nah, azan itu manggil orang itu kudu semangat, biar orangnya yang datang banyak. Coba lebih keras lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Ngono lho, Nak. Jempuk banter, ayo. Jerit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah. Ayo terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus. Langsung hayya 'alas shalah, ben gak entek suaramu. Hayya 'alas shalah. Cocok sampai merem. Ayo lanjut. Hayya 'alas shalah. Allah, kurang tinggi. Hayya 'alas shalah. Ayo. Yang kedua. Yang kedua berarti lebih tinggi. Ayo. Hayya 'alas Moh. Dindakne. Jerit kurang dukur. Hayya 'alas Alah kurang dukur. shalah. Kurang dukur. Mau gak samono kok. Hayya 'alas shalah. Hilang lagune kok malah ngono. Apa? Boten kuat. Kuat, mau sampai merem kuat kok. Ayo kuat, boleh sarung sampean. Ayo ganti. Hayya, diulang. Hayya 'alas shalah, diulang. Ayo. Yang pertama, ayo. Hayya 'alas Kurang dhuwur. Tarik, kurang dhuwur. Hayya 'alas shalah.
Apa? Boten kuat. Kuat sampean garai ragu kok. Sampean ragu-ragu, nek gak ragu kuat sampean nak. Jajal tak pancinge dhuwit 100 kuat engko. Asli kuat engko. Tak cekeli iki, ayo. Apan kuat mlebu sak, nek gak kuat balik. Ayo 1 2 3, ayo. Hayya 'alas shalah. No, kuat kok si tongkas, ngonek si tongkas melebu. Ayo. Kedua, sing kedua. Hayya 'alal Hayya 'alas shalah. Lebokno sak. Temen. Ganti terus lanjut hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Nah, wes tepuk tangan. Kuat ngono kok kene sarunge ndi sarunge? Kene gak sarung cah iki. Ngotot. Paringi sarung. Nih. Sarungnya apa siapa po? Ayo. Mangga. Kamu tahu sarung cap mangga dari mana? Dari YouTube. Kamu biasa nonton YouTube? Biasa. Kamu Fans, Bang. Kamu. Oh, kamu fans. Fansnya siapa? Abah Anja. Kenapa kamu ngefans sama Abah Anja? Hah? Menengo Danu. Lapo kok ngefans? Terkenal. Wah, terkenal. Kamu belum lahir aku sudah terkenal loh. Kamu lahir tahun berapa? 2014. Loh kan, kamu belum lahir aku udah viral. Kamu belum lahir. Sekarang kelas berapa sekolah enak? Naik kelas 6. Loh, naik kelas 6. Nanti mondok enggak? Nggih. Oh, jelas. Cita-citanya? Kiai. Ngapa kok pengen jadi kiai? Duwe akeh. Nek payu, wela nek ra payu. Kok perkara duwe Niku lho gari provokatore ning kono kuwi. Sing ngono. Ki tak paringi sarung iki. Duwe kata-kata ku, Mbah. Hah? Duwe kata-kata. Oh, sampean duwe kata-kata. Kene apik tak kei neh kata-katane. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Terus? Mosok ngono tok kata-katane? Sarung apa ya, Bang? Mangga. Nah, ini sarung mangga sing batik Anja series ono fotonya Abah spesial buat kamu. Ini ada fotonya Abah, comel fotonya. Ayo nanti kata-katanya piye? Ayo. Abah Anja terkenal sak dunia. Terus? Pun, Mbah. Mosok ngono tok. Oke. Kan sarung mangga, sarungnya dipakai. Kok piye ngono lo? Ayo. Jajal, coba ora. Ayo. Sarung mangga dipakai. Sarung mangga dipakai saat majelisan. Nah, cocok dipakai saat majelisan. Jadi pakai layangan. Wes bener. Oh, wes nggih. Pinter kamu, ngefan kok. Ayo sik lungguh sik, kamu masih masuk nominasi lagi, nanti kamu bisa dapat hadiah 1, 2, 3, 4, 5. Ayo Mas Danu, juara 1, juara 2, juara 3, juara 4, juara 5. Ayo Mas Danu, sing biji Mas Danu. Ayo juara setunggalnya Kang Setri. Sini juara 1 Engkang Setri, sini Dok, tepuk tangan. Adik minta sarung apa enggak? Iya. Milih sarung apa duit? Minta sarung apa duit? Sarung apa uang? Ayo,
Uang apa sarung? Sarung apa uang? Salah satu. Ayo. Ikhlasnya. Hah? Seikhlasnya. Seikhlasnya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Masya Allah. Top, istimewa, istimewa. Karena kamu perempuan, ya uang saja, ya. Kamu kalau dapat sarung dikasih siapa? Ayah. Ayah. Coba sarung mangga bisa nggak kamu? Ya. Sarung mangga, sarungnya orang Indonesia. Ya. Terus? Udah. Nah, dipakai ayah saya. Ngomong. Dipakai ayah saya. Nah, diganduli ibu saya. Ya udah, nih kasih duit. Kasih duit. Mana sarungnya? Habis ya? Duh, pabrik ini. Nah, kamu juara 1. Juara 1 200.000 rupiah. Nah, ini 200, juara 1 sama sarung ya. Nah, juara 2 Mas Danu. Juara 2 ingkang sampun asal sarung nyoba. Nah, ingkang sampun asal sarung tambah 50.000. Kan kamu juara 2 150 ditambah sarung. Oke? Terbaik. Juara 3 Ingkang gendut. gendut, satu gendut. Juara 3 kok. Juara 45 berarti 50-an. Seketan. Ini seket. Seket. Sarung entek. Nanti kalau kamu juara 1 dapat sarung. Nah, sampun. Ya wes. Nah, aku sampai ini sampai subuh. Belum. Wes jam 12 sayang. Mas Danu sampun makhlul qiyam dereng? Nah, makhlul qiyam, saya makhlul qiyam baru doa, nggih. Ampun bubar riyen saderenge makhlul qiyam. Oh, ngaten kula matur suwun nggih, anak-anak semangat semuanya ya, rajin semuanya ya. Pinter semuanya ya. Pinter semua nggih, pinter semua. Ibu bapak ampun bubar rumiyin derekaken makhlul qiyam.